Rahayu, rahayu kang sami pinanggih. Nggih kagem Bapak Ibu nggih saderengipun kula ngaturaken gung panuwun nggih wedal dinten nika kula badhe ngajatan saderengipun ajatan kula wiwiti kula perlu ngaturaken gung panuwun mbok bilih kula ngajatan samangkin wonten nggih saking kekintakipun atur salang surupun tembung kirang prayogi kirang nyeceki kula namung saged nyuwun sih pangapunten ingkang agung nggih. Nggih kula nuwun sewu nggih kula badhe matur dumateng derek kula nggih sepuh kang miwanem dipun aturi pilenggan wonten nggih menika salu pirantosipun nika tandha tiyang sak warga mriki nggih. Wedalipun dinten Jemapaing siang niki kula dipun sambut wiraos kula sekelima diaturi nglantaraken anggenipun gadhi hajat kawilujengan. Pramila menika dumateng para bapak saha para pinisepuh miwah anem sedaya saged dipun lempahaken kapure saged dipun suwun nggih. Kang sepuh niki dipun suwun disawa pandongane ingkang anem dipun suwun barokahe. Pramila menika monggo sedaya jenengan sami ngrencang ana ndedonga maring Allah kapindhonipun nggih Rasulullah. Kula mung sedermi nggih ngladar rezeki saking pangeran kadatipun nika Sri Rejeki lan Sri Genduri niki medal saking sarining bumi nggih asal tetesipun Tosuki berkahipun ratu sekalian sampun terang saking pepanutan asalipun Kang Maha Kuwaos. Pramila menika sih nyat kadatipun niku Pak Timo sak warga nggih sih nyat kadatipun Candra tiyang sak warga nggih. Anggenipun ngedali rerakitan Sekul Suculam Sari anggih sepulihipun badhe kangge mbangun ningkahipun Candra Delakan Tini nggih. Nah, wedal dinten Jemapaing wonten Nulan nggih menika ruwah nggih. Mila menika dipun bangun ningkahipun sageta pinaringan Bagas Waras Teguh Kukur Rahayu Kuat Slamet pinaringana mulya widada kalising nirsambikala boten enten alangan satunggal penapa cegah kang wingking milai wedal dinten Jemapaing siang ngantos sak bibar nggih sak pengker selaminipun nggih sak wanci malih ingkang dipun ngabukteni anggenipun ngerakit ambengan Sekul Suculam Sari sepelu kangge milujengi inggih menika si Candra Delakan Tini nggih wedal dinten Jemapaing dipun bangun ningkahe pun kawilujengi jiwa ragane ingkang dipun kawruhi dhateng sedereke nggih kangge sederekipun sekawan gangsal kang wonten pancer ka-6 nyopi sukma 8 angin lan banyu tetepun tirta kamandanu sanga kang bagiken 10 gustine mila sedaya dipun bukteni nggih disuwuni nggih Teguh Rahayu kuat lan slamet. Sawanci malih perlu kangge ngabukteni dumateng derekipun kang miwah campur toya miwah campur siti sami kaide kailet simbalang kesandung derek wonten kana wonten kiring wonten ngajeng wonten wingking wonten ngandhap wonten inggil derek tedhak tanpa singgo-enggo tebih tanpa wangenan mila menika sedayapun bukteni nggih disuwuni Teguh Rahayu kuat lan slamet nggih. Sawanci perlu kangge ngabukteni dumateng sederekipun Simar lan Marti Kakang Kawa Adi Ari-ari Kakang Barep Adi Meragil Kakang Kawan Tunai Mergo Padang Aryani Tunai Mergo ing singgih welate deling jambatsu ing badane kunir dadi mas inten jumanten kapuk dadi sandang lan pangan nggih awalan akhir nggih. Nggih sawanci malih perlu kanggo ngabukteni dumateng dereke sederek kang tuwa madha rupa tunggal petapan sanek kang seje dipun panggeni. Sawanci kangge ngabukteni derekipun si Arya Nirya Arimba lan Narimbawa sedhepun wah muka Lasmanik Bandang Manik Mangkusari lan Sinur Cahya nggih. Sawanci malih kangge ngabukteni dumateng derekipun Simut Muinah Amarah Supiah Aluamah lan Badang Wadang manjing wonten ing diri pribadinipun.
Pramila sedherekipun sedaya menika patilamanipun klasa gumelar palungguhaning kursi gading anca watu kencana dipun adhepaken dhateng Sumber Sanga puncasaken dhateng Raden Salirasa nggih sangga bana Sutayuda galar punut sak penunggalipun pindhah nggih pramila sedherekipun sitandra delakan taning ing wedal dinten Jemah paing niki dipun bukteni dipun kawruhi angenipun bangun ningkahipun niki sageta njangkungi pangetu kang lujeng durungana Teguh Rahayu kuat lan slamet nggih mila sedhereke sedaya sampun dipun kawruhi sedaya wedhanti wangsul dhateng jenang pethak miwah jenang ingkang abrit nggih jenang pethak nyepirah saking si bapa ingkang abrit nyepirah saking si biyung nggih rasaking si bapa sami ndadosaken utek balung sungsum paring esmudaya pekuatan nggih Teguh Rahayu kang wilujeng rasaking si biyung sami ndadosaken wulu kulit getih lan daging paring esmudaya pekuatan nggih Teguh Rahayu kang slamet wangsul dhateng jenang pliringan marupun derek kang tumada rupa nggih tunggal pertapan sanes sejipun panggeni wangsul dhateng jenang pliringan maru derek kang tumada rupa mila dipun bukteni disuwuni Rahayu kuat slamet sawanci malih wangsul dhateng jenang Sengkala nggih kangge ngruwa sekengkala kalanipun si Candra delakan tining nggih mila dipun kalihing jenang Sengkala ingkang sampun dumawah sageta tumelak dening Gusti Allah katuta lumintiripun ta sumilipun angin katuta barat lesus ngidul ngetan papan panggonane amblesa bumi sapitu niki kasenan dhateng derek kala sepuhanem katuran sedayanipun nggih Sengkala kang dereng tumiba niki ndadosne cahya nur cahya icala sengkalane kantuna seger warase dipun cedhakna rejekine pun dana bilayine mugi kasenan dhateng derek kula nggo sepuhanem katuran sedayanipun nggih nggih sawanci malih ingkang dipun bukteni niki wangsul dhateng sekul tumpeng jejeg nggih sageta jejeg ajeg saged mayungi ngudungi sak pula tingkae sak saba puruke rinten klandhaluen sampun ngantos wonten kuduk kawisit gakang wingking mila wedal dinten jemak penggo sak bipar ngantos sak pengker sak laminipun nggih sawanci malih ingkang dipun bukteni wangsul dhateng sekul golong sekul golong punipun kadamel nggumbolongaken dhateng sanak premiline nggumbolong dhateng sanak sedereke nggumbolongan dhateng kanca rencange nggumbolongan dhateng tangga teparone nggih nggumbolongaken sedaya rejekine nggih mila sedaya sageta golong gumolong saeyek saiko kapti sedaya mugi kasenan dumateng derek kula nggo sepuhanem katuran ing ngriki nggih sedayanipun sawanci malih pun bukteni nika wangsul dhateng sekul nyiram tuwuh nyambung tuwuh sekul nyiram tuwuh nyambung tuwuh niki kangge nuwuhaken idam-idamipun menika Pak Sutrima Delakan Candra sakeluarga sedaya idam-idame niki dituwuhaken wedal dinten Jemah Paing Siang nggih keranten anggenipun bangun ningkahipun mila menika dipun kawilujengi sekul nyiram tuwuh nyambung tuwuh sampun dituwuhaken wedal dinten Jemah ming boten asal nagih putang dhateng tiyang sepahipun sekalian nggih mila dipun kawilujengi sekul nyiram tuwuh nyambung tuwuh dipun tuwuhan wedal dinten Jemah Paing Siang ngantos sak bibar sak pengkersane pinaringana bakas warga rahayu kuat slamet mulya lan widodha kali sing nirsambi kala boten enten alangan satunggal penegakang wingking mila Jemah Paing sak bibar ngantos sak pengker nggih selaminipun nggih mila sawanci malih ingkang dipun bukteni
wangsul dhateng sekul brok nika pun kadambeten dhateng kaki senara bumi nini senara bumi suci bumi aji bumi kang papani panggoni nggih rina kelawan wengi nggih mila menika nggih dipun bukteni saged jangkungi pangestu kang wilujeng jurungana teka rahayu kuat slamet muga kasenan dumateng derek klangga sepuhanem katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih kang dipun bukteni menika wangsul dhateng jajan arak-arak saweninipun jajan dipun wastani jajan arak-arak jajan polo pendem simpan lan kesandung ting-ting gula gimbal gula gringsing niki dipun watani jajan arak-arak nggih mbekteni seda kang nderekaken ngarakaken nggih menika anggenipun bangun ningkakipun candra delakan tianing nggih amilika mbok si tumpuk mbok si klumpuk sami dagang layar lungguh sonjo bandrek dina mbok Sri Pertilan mbok Sri Pertimah nika ingkang nderekaken anggenipun bangun ningkahipun wedal dinten Jemapaing nggih mila nika dipun buktenipun jamak suni sageta jangkung ana pangestu kang wilujeng durunge rahayu kuat slamet mugi kasenan nggih dumateng derek klangga sepuhanem katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih wangsul dhateng niku dipun watani jajan rupih jajan rumnih niku jajan rasa sejatining rasa ingkang sampun dumunung wonten sipate manungsa mila diparingi jajan rupih rasa sejati mulya pinaringan mulya widodha kali sambikala nggih milai wedal dinten Jemapaing nggo sak bibar nggih sak pengker salaminipun nggih nah sawanci malih ingkang dipun bukteni menika wangsul dhateng wontenipun sekul punar nggih sekul punar pun kadamel merjemukaken nggih menika anggenipun bangun ningkakipun candra dalakan tianing dalakan tini nggih menika dipun jemukaken dados setunggal sageta guyub runtut atut jenjem tentrem lan ayem saged kasenan dhateng derek kula sepuhanem katuran sedayanipun nggih mila dipun kawijing sekul punar nggih menika sageta suminar cahyane nggih menika dipun kawijengi sekul punar sageta banar kang dados pikirane nggih mila menika dipun seni dhateng derek klangga sepuhanem katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih ingkang dipun ngabukteni menika wontenipun niki dipun wastani sajen gedang sak tangkep nggih niki nangkepaken candra kalian tianing nggih tiang tini nggih nangkepaken candra dalakan tini nika saged metangkep dados setunggal menika dipun kawilujengi kalian sajene niki dipun wastani niki gedang raja menika dadi raja namung sak yatan nggih raja namung sak jam keranten niki dados raja sak jam niki ngajeni mula diarani saji niki ngajeni dhateng Gusti Kang Maha Suci yang Maha Suci nggih ngajeni dumateng candra dalakan tini nggih lah diajeni wedal dinten Jemapaing nggo sak bibar sak pengker salaminipun nggih sawanci malih kang dipun bukteni nggih niki wangsul anggenipun ngerakit ambengan sekul Suci Ulamsari sepelu kanggo ngabukteni anggenipun bangun ningkahipun candra dalakan tini nggih wedal dinten Jemapaing niki mugi sampun kasenan dhateng derek kula sedaya mila wedal dinten kanggo ngawuri dhateng dinten lan pekenan nggih dinten 7 Krang gangsal wacan tali wangke ukunipun 3 dasa werni
ulang taun sasi 12 windu 18 wuku jabung wuku kala dina kala lakun naga dina nggih naga taun sak jati ngarangipun mila dipun bukteni saken jangkung pantukang lujeng njurung iku rahayu kuat lan slamet sawanci maling yen pun ngerakit ambengan sekul Sukyilam Sariplu kanggo ngabukteni Gusti Kanjeng Nabi panutan jumudul saking jagat wetan ture wonten kiblat kilen rungkepe rinten kelan dalu doapun dumateng Bapa Adam ibu ka Bapa Kuwasa ibu bumi Bapa Rina ibu wengi Bapa Aja ila wedal dinten dipun bukteni nggih dipun jamak disuwuni Teguh Rahayu kuat lan slamet sawanci malih ingkang dipun bukteni kok dhateng Bagenda Lias Bagenda Kelir nggih Bagenda Litri nggih Bagenda kang rumesa daratan wonten pertapan sengkan paturunan Bagenda Kelir mesa toya toyane kangge nyoceni aba rampenipun sedaya dipun bukteni nggih disuwuni nggih Teguh Rahayu kuat lan slamet nggih Bagenda Litri mesa kajeng Bathara Murka manggen wonten ing prapat njagi kadangkala sampun ngantos wonten kala ngalani dumateng Candra sak keluarga menika kasenan dhateng derek kula nggih sepuhanem katuran sedayanipun nggih sawanci malih kang dipun bukteni nggenipun ngerakit ambengan sekul Sukyilam Sari kanggo ngabukteni kok dhateng sanak danyang nggih sanak danyang Semara Bumi sanak Dangmara Daya danyange niki kiblat papak 5 kang wonten pancer kang manceri dalimipun si Candra sak keluarga mriki sedaya nggih nggih danyang Mbok Sinara Bumi danyang Mbok Sinara Bumi Bumi Aji Bumi Sukci bumi kang dipun papani nggih dipanggoni rina lan wengi danyang kumaring dang 7 guruning danyang 8 sanga kang ngungkuli danyange Kertayasa cikal bakal akal bakal kang wiwit bedak rawange desa pundi desa Talangagung mriki nggih mila sedaya dipun boteni jangkung ana pangestu kang wilujeng njurung ana Teguh Rahayu kuat slamet mugi kasenan dhateng derek kula nggih sepuhanem katuran ing mriki sedayanipun nggih sawanci malih ingkang dipun bukteni niki anggenipun jemukaken wontenipun sedaya rerakitan nggih bilih wonten lepate anggenipun sami mundhut kajeng ngeron toya api sak cekape perlu kadamel tata rerakit kalujengan anggenipun milujengi Candra delakan tini ing wedal dinten jemaping dipun bangun ningkaipun bilih sedaya menika wonten lepat namung nyuwun sih pangapunten Kang Agung nggih sawanci malih kang dipun beteni iki wangsul dhateng Sekul Kabuli Sekul Kabuli pun kadamel ngini kawijing Sekul Kabuli mila tinggi tunggal kajat kembulnya dhateng tiyang sak keluarganipun sedaya kajanganipun iki saged dadi karepane saged kinabulan yang sekar punolang milahing sekar punolang Om Gilahing Sekar Punolang
Rahayu. Yomi Joso Sodomio. Rahayu. Jaijo Jaijo. Yosio Coco Yosio. Yosi Omo Monosio. Gusti ingkang kawitan ingkang pungkasan. Gusti ingkang menang paling dekat. Gusti ingkang mergawan kados sekaring jagat. Gusti ingkang tansah kesamtan penolong sirna. Gusti Raja Rajani Bawana. Menawi wonten pakutuk mugi panjenengan kadosaken guru. Utawi mugi panjenengan paring waras. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Menawi wonten kasan saya mugi panjenengan dicali panalasanipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken mulut. Menawi wonten raos candolo mugi panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten omong mugi panjenengan dicali lelarenipun. Gusti namung panjenengan bawa kebetulan manusia. Gusti namung dateng panjenengan kula nyuwun sakti. Gusti mugi tansah panjenengan campur sedya kawula.